sakmenika wonten pagelaran turung sawung galing ingkang badhe katindakaken dening para joki-joki pinilih, joki-joki pinunggul kang mijil saking leladang turangga. Satriya budaya kados pundi kita pirsani sumangga. Bapak Kirana matur nuwun dari panggung kerja, dari teman-teman Lejar Menggali dan Putra Manduro. Sebelah hari ini matur nuwun rawuh Ibu. Tua. Ya iki lah sing iki aku wis tepung ya. Sapa iki jenenge? Daya. Kasusul dening sapa ya men weh. Iki sing siji. Lah pemain joki lawas lho Tut. Sapa iki ya? Bedar. Bayangan lawas. Bayangan lawas. Isih rasa ya. Weh. Tenagane tornado lho, Mir. Tenagane tornado. Iki kanca-kanca saking Ambono Turangga Sakti Buddha monggo katuran pirana. Asih. Iki lho Mas, yo iki lho. Ogo enggal diaturke. Ana ing kanan iki ya Pak. Sawung galing lan sawung ana nggih.
mane yo kira dene mangane. Suwe ora jamu godhong melo. Ewe. Suwe ora ketemu pisan gawe kelo. Suwe ora jamu godhong kates. Suwe ora ketemu pisan Ora jamu godhonge lumbu. Suwe ora ketemu pisan gawe rindu. Suwe ora jamu godhonge meniran. Suwe ora ketemu pisan meniran. Oi. Satrio Budo. Satrio Kang Budi Laksana. Ya iki Kang kawinastan dening Sawung Rokno lan Sawung. Weh. Prayitna yo mak kowe. Iki katone sing ning Sakitri kae ya Mas Kira. Weh, sing ngendhangi ya ngono. Iki kayake aku tepung iki. Kuwi bintang tamu. Ya iki sing jenenge Pak Supri ya iki lho, Ger. Eling rikala jaman semono ya. Saiki awake dhewe ora kangge. Ora kangge. Ya dijak Pak Tri. Oi. Yo, Hake. yo, Hake. Jos. Awas ya. Yup. Hake. Hop. Hake. Ya. Mas Utut. Dalem. Iki mau Pak Mirun ana apa ora? Wonge ora ono. Wonge ora rawuh. Sik bisnis. Mbah Tolo kali turi. Ayo. Yo. Hei. Oh yo elo Sing semangat yo. Sing semangat. Nunggoni ning burimu yo. Alah. Iki ngono sing siji ki tenagane tornado lho ya. Yo. Wah. Oh. Jebule sing kepenak Mas Dor goyanane Tut. Sore penak Mas. Iya. Ayo ngono. Wah. Hoi. Wah. Ho. Ahe. Aho. Yo. Lok ara-arae.
Sodane isik ron sodane. Yuk. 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 Hop. Yuk. Yuk. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Wah. Wah. Oh, lo. Goyangane. Adi goyang, esek-esek. Adi goyang, esek-esek. Putut. Ayo. Tos. Oe. Ah. Oe. Pak Ipung rawuh. Matur nuwun kanca-kanca saking Nusa Fitri Putra. Lo. Jamu Jawa masuk tres. Lah iki dikepenake nduk Seger. Pas. Semangat Kak Budok, semangat. Koncone ya ora usah dikirim ae to, Tut. Iki ra dipikir iki. Gak suka. Yuk. Jangan nyoto kasihate jamu coba. Kodam ketes bisa gawe etes. Tapi buyang awak yang bisa ilang. Tamu ireng kanggo lara weteng. Sirahmu yang ati susah dadi seneng. Adas kula waras bisa gawe bergas. Jamu Jawa pranyata dadi usada. Satrio Aku tak wakilne Pak Ipung bae to. Pak Ipung Prei. Prei piye? Ora bisa. Iya. Oh, sing belajari awake dhewe ya ngono. Goyang Siti. Esek-esek. Adi goyang. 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 Esek-esek. Satrio Budaya.
Ingkang titip Sopo iki nyen? Iki titip Mas siji Budi. ingkang dadi pitungguling wiji. Ayo. Mungkin. Oi. Budi. Jajale to kereng. Wah. Yo. Ai. Mimik Telak dhisik aku man. Durunge tarung Ben awake rada dhisik. bergas aku Jatmu juga. ya. Op. Bok. Iyo. Sira bakal pamit marang biyung tumuju sakjroning palanggan kang badhe ambela tanah Jawa lan ugi bela negara Yaman. Pun putra sawunggaling kang bakal jumangkah tumuju wonten sakjroning palanggan Yoyong. Dongakno putramu iki samangke tansah panggi ora hayu. Kang ingsun bangkit bakal anggahe dening para panjajah kang lajah ana sakjroning tanah Jawa. Wah, ayo wis sawung rono ya mat. Goling iki meng kok goling tak jamu to. Heeh, cuthik kucul Kang. Lan yang titip ya iki kang dadi pitunggu saka nira mat. Wah, ya cah loro ki katu pancen musuhe kabebuyutan ya mat. Musuhe kabebuyutan yer. Saiki awake padha lemu-lemu. Biyen nalika rikala jaman semono awake sak biting-biting mat. Saiki wis padha kaya kabeh iki weh. Mati dening aku waduh weh. Mati meneh. Ayo Kang Budi. Ayo Ngoh. siji-siji aku wis krampuke ning aku ya tetep ora bisa. Napasku tak. Aku tak nyuwun dipali marang sang ibuku. Tumuju krampuke sak kabeh gelomatiku lawang. Nusa lan bangsa ya Mas. Ya. Budi. Ya iki sing jenenge Mas Budi. Wah. Alake saya seger. Ya. Bocah cilik-cilik rada minggir. Ayo. Goyang, adik goyang, goyang, aku, Yo. Yo.
digoyang, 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 digoyang. Yo. Sawung srana sawung sari. Lho. Aja seru-seru dar Cak Budi.
duet. Iki aku apal duete lek cah iki mesti jambu alas. Lagu aja kok jeli iki. Iki nek jambu alas ya Dewa Tresna. Ya, sik nek ngono ki piye cekelen. Tengik gede njel saiki. Anu, Mulya. Ya hawer. Nano ya. Waduh marane. Lah aku dina kok sawer Om. Mau aku, mau. Loh, aku iki mau. Oke. Loh, itu dipareng ning kabeh. Tumno. Sik yo Mas, kok sik repot tandem. Siksi, sabar, sabar, nanti dapat semua. Sampun. Anu Om, duet apa Om? Loh, senenganmu rondo, lah sing kok cekel lo perawan. Aku ini ingah ini. Oh, Mama. Ya ampun Om, piye kabare kok mundak lemu saman? Alhamdulillah. Aku kan nyapa lho. Piye? Awet mas banyak ya. Piye? Ini Loh. Mboten anu, Kok mboten pangku-pangkonan kuwi? buat menawa. Sing buri kancane lho. Iya. bene kono ya Om, bene. Nyanyi apa Om? Bajing loncat. Ada isa-isa ini nyawer. Yo. Aku iklum kok sawer. Ini nampak kurang nampak. Yo. Melah. Oke, ayo. Bareng-bareng Gunung Gosatria Bung Jo. Kok rani enggak idoan.